aku. Gawe kok nyunangani ae piye iki? Dadi wong ae. Oh alah, aku ame ngomong bose ben golek tambahan modal, aku tak yo melok nempel. Nek opo le mo? Angkat bos. Wes lu ngel mo. Monggo saya salah sebut. Iki nek bisa bos. Anu, ning samsat dhisik. Kok aduh, sik. Nganu wae ning ngene Polres, ngurus SKCK dhisik. Wes wes ribet ae. Ini ngopi cocok ora. Mbak. Kopi ini matur nuwun nggih. Jenenge wonten napa to, Bos? Kok kok bingung kuwi. Ini lho, Mbak. Iki mau ceritane aku arep ngurus data aku. Ono. Rene. Monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Sampeyan kan wonten kantor sing sak ngurus apa bahane to, Bu? Kancane ki wonten Bos yang perso. Dengar kok. Buat yang mriki. Ki monggo. Kantor ingkang saged ngurusi sedaya kabetahanipun panjenengan niku arane Mall Pelayanan Publik. Sepindah malih, Mall Pelayanan Publik sanes mall sing dhewe blonjo lho nggih. Dados MPP utawi Mall Pelayanan Publik menika kantor kangge ngurus sedaya kebutuhanipun masyarakat. Genah jam bos, mana? Ajo, ah, yeah.